Yogine iki tetep tetep pasara sapi ngamuk nang dalan Pantura Kabupaten Tuban awan mau. Pirang-pirang uang numpak Bronfit digawe kepuh marespane, mare ono e sapi gede sing ojol lembare ngamuk nang tengah embong terus nyerodok pirang-pirang kendaraan sing liwat. Nang kedatean iku pirang-pirang Bronfit langsung semburat banter ngelesi sapi gede iku ka nyelampetno awake. Tapi, anak loro bronfit merek siji montor rusak koro-koro disrodok sapi, sing abote sampai 500 kilo iku. Sapi jenis limosin iku kaitane digawa sing duwe nang pasar kewan tuban. Lapolai turung payu didol, datini ape digawa muli nang desa talon kecamatan montong tuban. Tapi, pas ape diunggah nang montor, sapi gede iku ojol terus melayu nang emong gede mbarek ngamuk. Sontoro iku sapi limosin sing amuk iku isok dicekel maneh, sakmarine sak jam ngamuk barek sempat gara macet embong. Mareng ngono barek budiono ono wong sing duwe sapi iku isok dicekel barek langsung dikgawa mule maneh, kae dirambut polae catu endas barek congore. Iku polai tatapan barek protra trailer. Masih ono korban nyawa, front loro iku rusak gara-gara amuke sapi gede iku. Tapi uang sing duwe sapi langsung ngekei ganti torok, mbak nyeluk sepuro nang uang sing duwe kendaraan. Kusni Mubarok, CTV.